Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja kelalen like, komen, karo subscribe channel Malang apa. Nah, sudah HP empuk dah. Barang bagus. Siapa sih kah? Salam. Run. Run. Siapa sih dah? Morning kue dah. Temen baru enak kue. Nyunahan bosen mari meneh tapi bingung arep merindi. Wis mlebu. Yo. Ngapus kowe ngene? Nyarep curhat, Bro. Lah, temen namanya curhat. Lah, kayak gue temen kowe dadi batir. Ya wis kon curhat apa jane? Ki, Bro. Pakai mutan ora kayak pas wingi gara-gara bakul jam nyong duit 6.000 digoroi jan. Watak kowe nek goblok. Ana jam bisa mari masa depan iku ya kudu tok. Wong wingi golek adol kaya yakin banget kayak nyong akhirnya penasaran, bukan temenan, murah maning 6.000. Lah, watak bocah plupu angin. Lah, keprimen ki, Bro? Duit kok 6.000 tok. Malah digoroi. Iki ya lang kagawean keprimen. Jalar nggolek duit ngendi. Ya mbuh kowe lah urusane kowe nyoro melu. Enak temen kayak ngopi lah. Tapi sayang ya, kopi-kopi tok lah nggak patire. Kamu dua nih maning. Assalamualaikum. Kene ya. Mripate kene. Mari ndi lawa. Admin ngopi. Lagi kita tapani. Asik ya. Dah. Sendal tok wa, kajen wa, maning wa. Woi, Cok. Brengsek sih. Narik ora lumrah. Good morning ora. Wong kana banandane kok. Oh, pancen. Orang ngomong awit mau. Kopine tumplek wa. Ngopi wa. Yo ngopi sedeng dewek, Bro. Enak apa? Dah, no, enak temen jalo. Tumben wa, ngenek anu apa? Anu kok. Yang gue ketek lah buntute. Siapa kowe? Anak korek lah udute. Nya. Ya anu. Wah, bakalnya ambrol kabeh. Enak bok wa, war ketuane yang makesa. Ronda iya. Wa, Kan? anak buntute langka keteke. Terus apa kowe? Anu dute lang koreke. Koreke bok. Ikan hiu makan tomat. Apa? Ora mungkin. Anu apa kowe ngene? Anu kok arep takon gawean bukan anak. Apa? Hah? Arep takon gawean bukan anak. Ini goljan payu siji betuna bukan gawean rikaro pehuna. Oh, golek gawean. Ya, Nah, bukan anak. Dino 1 juta. Tuh kalian main. Belum. Ya no apa kowe? Ngecat rumah. Umah beres temen kapan kowe? Ngope kena ngono. Umah kon sapa? 5 tahun. Sika lambene. Belum. Pikir-pikir dhewe aja. Ora apa-apa ngene lemu dadine. Iya bayaran semono bisa barbare opnam rumah sakit. Ora apa-apa, Mbok. Kere, wis mendengar gul. Anak wa gawean. Sapa? Ngomong ngene patirku ngono. Sapa sih? Bener ngono. Perek apa ora? Pair ku kare nyebrang tok lewat tol. Udah kayong sanggit temen. Iya wis Ora ya. kono ngelor ngono ya wis. Ya. Melo ora Rika? Wah, kae udan-udan. Tuh segalanya ini mana nih? Hati-hati, Mbok. Oh iya.
Tuku maning. Tasik teung gemblung retu makor temu. Iya. Kiye apa kalau kan? Udu. Kenapa ya? Lo kan rumah. Kia apa rumah ya? Loh, kayak mau iya kia. Sampai lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gitaris apa ya? Rinyong kan tuh. Kamu kan duwe gitar. Duh. Sapa kae? Ya mbu ya punya dukun. Salam. Aduh. Sapa sih kowe? Nyat. Anu kok. Ah bener ki omahe Nerun. Iya. Bener. Jauh disit. Yo banter nang lapang, Dok. Ngobrol nih lah. Jauh disit nih. Banter iki nang lapang, Dok. Ngobrol nih lah. Aduh. Potong iki. Mateng begel. Wah, sing ngadul jam wingi ya. Napa? Napa? Wah, dul jam bodol didol maring nyong. Duh, sabar, Bok. Ki aja girung nyong lara banget primen sih. Keprimen. Nyong duit 6.000 teng ya gara-gara Rika bodoni tok. Bodone keprimen. Kepriwe balak nang duit nyong 6.000. Balak penak temen yang wingi adol betunak balak kena. Jual tunak keprimen. Jam goleng ngomong bisa balik nang mari masa lalu karo mari masa depan. Degen kaya kiye ajek dewekan suram maning uripe. Dasar urip iki sangel, suram, primen dapat kapan anak aja tetep angel. Cepet murid maning. Wah, bakal tukang goroh kowe kuwe. Lah gitu dilalah goroh betunak kok aja maning sih jujur. Nyantung. Geger kowe. Kono kejena apa meneh? Anu kok maring meneh arep takon bukan gawean. Gawean. Ariana gawean dah wis gonyong. Wong nyoba iki nganggur. Kowe maning njaluk gawean. Yang ora maring kowe, lo kan kowe sing nyantrung. Premen, Bro, ana apa ora? Duh, ora ana, Bro. Iki dari pada kabeh ku. Alah, Wis seret. alah. Premen jo. Tuh ngasih nusem ana ning lapangan ana ngapon, bobokane jlebut. Ya, kowe kan orang nganggur. Ya kepengin kok. Premen sih ana gawean apa? Endi ngono apa? Lho penak temen. Yo melu arek kuwi. Ya wis, Cuk. Melu nyong. Siki apa? Sik ki lu ngasuk. Yo wis. Wis yo. Wah, bareng ana gawean. Bersih kamar mandi. Parah. Koro-koro kowe. Kalau kowe ngerti wes kowe piye? Salah sapa tak melu-melu. Wis. Sebentar kan orang nganggur. Gatelek.